Pakdhe, uh, Pakdhe. Mas Widodo, Mas Widodo. Nggih, Pak Iko. Waduh, Kang Dino, Dik. dari berturut-turut ke kepanggih jenengan. Oh, okay. Syukur Jeneng. alhamdulillah diparingi keselamatan, Pak. kesehatan. Kesehatan hmm. iso ketemu karo warga sing mapan ning Selorejo. Selorejo. Lek wis awake dhewe ngene iki, Mas. Perkara finansial. Nilai nominal ora kangge utama. Ngomong sapa? Si Loh Lah hari ini iki butuh dekat dengan warga masyarakat. Apa cedhek tok lembah apa? Kok iso ora ndol dhuwit lho. Piye to, Mas? Precil mesti pendak-pendak mesti ngono wi kandhane angel ae. 4 hari itu rame mek cukup nggih golek Mas. Ning Siraturah min awake harus semakin dekat dengan warga masyarakat. Harus dekat dengan warga masyarakat. Nah. Awak awake dhewe sebagai seorang seniman itu tidak semata-mata mikire duit Hmm. Paling tidak kita di sini itu golek sedulur, golek silaturahmi tek Becil. Nyatane warga masyarakat sing ana ing termasuk Malaysia, Hongkong, Taiwan, Korea, Kalimantan, Papua, kuwi lek ndak mergo saka ke pas seduluran hmm. apa eneng? Sopo sing ngomong? Iki adoh-adoh lunga ning kene iki golek duit lho iki Yan. Angel <laughs> ah, ra ndak kandang-kandangane. Lah ra golek duit. Anakmu ape mangan kerikel apa gragal gelem weh. Ngene lho, Yes. kanu mas? anggel lah percil iya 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 awa batin macen jauh belak duit neng toto ah, gelareki pye like menjalin tali sinatur berarti lo. munafek lho kak usah ngarani munafek iya lho lho wah kaya uangnya seng neng donyo aki saki istisina iya duit duit tok saki lho wang jawa kini lho mas? wah percil anggel lah kan sampe neng seng eki ah sampe nroh wang padahal ini nda yoh padahal awa edhe luwe oke singar pas dahar ditawani mas Godar sarang-sarang riki -sarang lho. Pun Pak, sampun Pak, padahal luwe. Lah, kuwi leng ngu, sopan santune. Sopan santune kuwi lak gek saka Jawa, urung saka agama. Hmm. Hola Rasulillah sallallahu alaihi wasalam. Oh, Pak. <laughs> Mendina <lah aku. laughs> laku ki. Ning omah mbok omongine kene mbok omongi neh laku kandananmu angel kok oh. Man ahaban yubsata lahi fi rizqihi wa yunsallahu fi atsarihi fal yawsil rahimah. Pancet kowe. Pancet. <laughs> Moten niku, moten niku. <sis> <sluk> <Kandahulu suk> Di gym wae apa? Dhemetan ora anu nggih ngoten niku. Makan bakso diomok ki. <suk> sing <suk> tegese pripun, Mas? Sak sapa sing gedheke silaturahmi, kuwi bakal didhawake umure, diakehke rezekine. Mula nyambung silaturahmi golek pas seduluran. Seniman harus punya prinsip seperti saya. Nek milih antarané dulur karo duit, aku milih Masok. Ya e <interferen> bener, ya bener. Kok luruh buri-burine mesti milih duit bosok jane. Duit, duit. Dulur aku tetek leleh dulur. Dulur sing akeh duwite ngono oh, berarti kowe ki pileh-pileh wong ora oleh berbohong lho, Pak Do. Ora oleh. Kaya ngene iki jane luwe kok ngakune wis wareg, mboten nang salbas. Kuwi sopan santune, Mas. Wong Jawa iki biasane ngono kuwi. Lek nah, ngono perlu dirubah no. Anu tabiat sing ngono kuwi. Lah iya nek ora cara aku. Piye umpamane ndayoh sampean ndayoh gen Mas Yudo. Posisimu luwe. Kowe ndayoh nek nggonku. Ndayoh kene sapa? Mas Yudo posisimu luwe. Apa nek panganan? Dibalik, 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 saya dibalik. Dia batu kade. Aku daya. Kalau daya tentang beri kita, mana dibalik, dibalik mawan. Iya iya iya. Beri pun dibalik. Mas percil itu tu, wakah neng umai wak iwan. Kalau daya tengen percil. Apa tu ya umah? Aku saya malam orang tua. Ya akrek wae koyok. Ora. Omom, omom, ngene Pak Eko sing karuan wonge sugih pamane. Terus nyapa? Mertamu. iya lah aku pas ning omah. Lah aku pas ora ning omah. Heh, lah sampean pas teng pundi? Loh. Lek iki wong Pak Dok. Aja neh kuwi to. Nyapa? Bolone ron aja neh kok pangan wedang ora metu nang kene iki. Mosok ngono. Kok jenengan wonten napa? Panjer apa mboten lah panjer di tokne wedange. Panjer to ning kok Ya polor ini, Pak Erang ini mesti ngono. Wajah itu lak nemahku lak tak kerucuk wetan, Pak Erang. Elah, apa jalan kondang, lak makannya loto. Rosak kancah ini. Loto itu kalau tahu, coklat. Luwun sewu, kalau bilang ini, Pak Eko. Sampai sebagai sesepuh, sebagai uh, pepundianku lho, Pak Eko apa uh, sebabnya kok mangan loto? Mergani Pak Eskoki senangan yang ke loto. Eh, lu tak pipel untuk lu kan? Seneng mangan loto nih kelo, deh kegemaran, dek. Kaget, Pak Dho. Aku Pak Dho lewam, kaya gono TV nih, Pak Dho. Iya, iya Pak. Kantori TV AC, lho. No. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lho. No. Apa? Mangan-mangan, selet lho. No. Pah, di badan ku, Pak Eko, deh, kaya gini, ya. Mulemen. Um, iya. Rakyat, mule. Wah, melebur, Pak Dho. Hmm. Neng buri peleng. Hmm. Lah, kok, neng gunung, kan, e piring sita. Nginggo, nih, loto, isu. Kita <laughs> Wih, kowe ora ngono lho, taune kuwi semu-semu coklat. <laughs> Loh, kae bumbu Bali. Bumbu <laughs> Bali apa wong kok rada gosong. Gali apa? Kowe ra ero, kowe pengalamanmu tok aku ya tau dolan <laughs> ngene pae kok. Masak, Pak. Yayine grapiak opone Bu Sri, garwane. Hmm. Wah, Uwe, nah. ga? langsung te wingking, Mas. Geh Dar, mendhet piambak hmm. Walah. Tak peuangan toh nenggok anu, tak kira lak babat toh dek. Ya. Yeah. kumkuman kum kuman nando eh kan. Nah. <gue masoraru, laughs> hey, Iki loh mas. Kum kuman nando itu. Ojo, ngga rapi kancah nih. Boten, boten, sastu lele, yeah. lele neng, anu nenggok mejo, enak yeah. lele loro. Wangan, leng, leng, leng <laughs> Urung Urung. Tak peuangan kok lele nem pelili. Kurang Tak cuwi kok nyumola terus. Aku kurang dinobro-brong karo lele. Awak mas. matur suwun karo warga masyarakat Sirorjo Mbah okay. Lurah Mbah Lurah okay, okay. Bapak Ketua Nih, Mas Suryani nggih okay. kan kanca-kanca pendukungnya termasuk dari Malaysia Hongkong Taiwan Korea Mbah Lurah Sirorjo niku lurah sing hebat mm. lurah sing tertib taat lalu lintas tak topok. topo neng di neng Pak eh kuwi nggene rambuté kok <laughs> Oh iya iya <laughs> eh mergo lek mikir wong wedok <laughs> <laughs> Ini memang tak semu ini perso. Lurah. Ini kan datang kerumuk-kerumuk. Beli aja bojok wis mati ya opi ya. Oh, jodoh ini ketemu pak jok. ketemu jodoh ini. Dalam bengi mesti insya Allah ketemu pak jok. Nih. Hmm. Kakeyan malah naik karawakmu. Nih, neng kopi api-api sayang. <laughs> orang mungkin orang yang tawani Mbak Lurah ini. Baru kelinting ini. Baru kelinting ini. Ah. Luar biasa. Ini di Budi Malaysia. Udah, niki, eh, eh. Serasa moco. Ini <laughs> loh. wonmulane O nganti kalah saka wong iki sing donatur- donatur hmm. Ricky <menurut> <menurut> ucapan terima kasih sebanyak-banyaknya pada hmm. seluruh donatur penyumbang dana dari anak rantau uh. Malaysia Hongkong well, Taiwan oh, Korea <menurut> Kalimantan Papua warkop NN

Linting. Linting dan pemuda Selorejo terima kasih untuk semuanya. Ora oh, enek iki ra iso pagelarane kaya ngene iki. Mulane kaya sing mau Mas Percil, dhuwit iki penting Iyalah. tapi isone wong entuk duit Masalah masalahe hmm. saka kerja. Kerja, kerja kuwi luwih penting motone Pak Jokowi, kerja, hmm. Hmm. Mau kerja, kerja, kerja. Iku momo kerjano e. Aku no pengen anu aku. Momo kerja nang oh, luar wak. negeri ya, mau kerja apa kerjaan aku pengen dadi titik watu aku. Jangkrik Oh, kau mau di Tewatu ngipi itu? Berasa! Weh, karamu pengen kerja apa weh? Yang ngesap lu no paling nge tidak borong. Tuh, niku masih atau kulih, tapi niku pekerjaan mulia. Eh, Pak Teo. Hmm? Pe pegawamu kau ingin ojo aku gatel urip kulak karawamu. Lah Tad... nyabat aku kerja di Tewatu. Hehehe, ngedak, ngedak. gatel. Lu nyamu ngaku deh, kerja di Tewatu elu. Kau iso raitu elu. Lah salahnya apa kerja di Tewatu. Masih asor, wang gaya jalan ya gini wang ditik watu, nah, apa iso menjadi jalan? Wang ini mbak kaya aku ini gila. Lah aku dadi ditik watu dati apa? Aku dati mandor bos. Wah, mandor no? Dati si tukang ngawasi ditik watu? Ditik watu, ditik watu aku akun. Eh, wang megawai asosiasi orang badok, bohong kok oh, ini. Aku mau aku. Oh, dua ini, dua ini si yang luar-luar no loh. No. apa? Mandor. Aku ini dati bupati. Ada cepet men tuh no, munggang rumah sakit. Aku <guluh> <guluh> masih cewek tuh. Aku mau mbak duri, aku mau aku tuh aku sayang duermu. Gak bisa. Jadi bupati naik gak naik proyek mandora rekangan nopo. Hmm. Ah, oh, berarti aku bupati. Aku mau mana tunut tunut nih apa yang gulek proyek nabi? Tidak bisa. Sudah proyek tender saya berikan kepada ponaan saya. Wow. Oh. <guluh> berarti <guluh> lah, aku jadi, lah, <guluh> lah, bupati deh, aku jadi, aku jadi gubernur, aku bosok, weh. Wes gubernur, presiden kurang durne wes. Mbah aku mbok gawe nek. Dadi apa? Presiden. Teko tumuk-tumuk buat buat ini sapa? Yuto. Hmm. Liyane mangan restoran, gue cukup pecel tok aku. <laughs> Masa bupati mangan pecel. <laughs> Bene salah e wes dadi bupati. Wes dadi apa? Presiden, Dik. anak nek ngono aku ya dadi srengenge. Apa, apa Yo apa? Ya ben alah presiden pas upacara srengenge ku tak ndek neben meletes ndase. Ah. Kowe oh, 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 oh. oh, tetep aku dadi srengenge. Kowe dadi opo? Srengenge. Aku dadi mendhung. Ha, oh, kowe ngene mendhungku tak kuandeli deng. awak manasi kepanasan dhebledos srengengemu. Mongko <laughs> oh, kowe. Ayo. Kowe dadi opo? Mendhung. Aku ya dadi angin wedhe. Hmm. Mendhung tak sikat karo anginku. Til, marotmu wadus tak sikat. Ha, <laughs> aku dadi angin aku. Angin aku. Ha. Ah. <laughs> Angin Aku dati hujan gede! Wes, angin tak kaya hujan, weh! Weh, wadem ke terus maring-maring masuk angin, buong keluargamu Banjir! Banjir gede, wes! Buong kor. Banjir Anjir, ya aku dadi watu sing gede, kok! Nah. Oh! Dati watu gede, benerak-benerak banjir! Oh! Aku dati titik watu, nak! Loh, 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 cari! Cari! Oh, oh, jari. <tuk> jari, oh nah, balik, enak, gitu! Sik, mas! Kau jodoh terusnya, mas! Eh! Kau bisa balik, Sik!